Sik to. Mbah Mbe rene tak kira nggawa amplop apa piye. Kok garek adahe tok lho itu. Enggak nggo amplop. Apa? Piye? Sesuk ora apa-apa. Wong aku yo urung nyang lho. Tanggal 15 isih lho, Dik. Iya. Sing penting dhuwitmu ning kene teno sik. Karepmu. Dik, iki go nyawer. Nyapa? Aja guyu. Aku mesti mbok arani kae, mbok arani sijine kae mesti. Dian ayu no mesti. Kaya Dian, lah tara ya kembar lho. Udu masamu. Jane ya beda ning alhamdulillah ya. Wong nek wis mastani kembar ki berarti ki ya wah. Jelalah kono ayu. Ayu Jelalah Dian ki ayu. Padha ayune kok ya. Iki wis ayu lho, Dik. Aku Idamanu iki. Dadaku semangat ora rasa apa-apa jen tega mbok embalong janon paring usata meningkang nandang wuyong Satu bagya mulya winantuk ing karajan. Sinangsa kawula jangan ngatur Bapak Ibu sedaya para tamu lan para pinilangga ingkang kula katembah rawuh dalem acara wilujeng karo rawuhipun. Halo, halo, halo. Ya nglokor barang kok iya. Ngopo iki jenenge? Nglokor, senggake nglokor ki ya ngene iki. Walah, tanah nggih wis suwek nglokor niku ya. Kok wis tuwek piye to cek nom, cek tuwek jamingan iki lho. Ngawur. Sik tuwek Mas jamingan. Iki malah nom dhewe ning Ya kene. dadi Mas jamingan ki 74 kene 78. Lah aku lho 70. 70. Ya alhamdulillah. Sunio 63. Swidak 3.
Oh layak oh. Layaknya Layak apa? oh. Layaknya apa? Nek wis tuwek kae apus-apusane lak yo penak. Oh lah iya menak. Makandani yo. Mula dhek toro kayak karo wong ayu. Storok ora oleh ngesakne. Jan yo. Sabar ya Sun. Wek karo kae yo entek-entekan ya Sin ya. Wis. Karo asoy eta. Asoy. Ayo kita ya wis entek-entekan. Asoy.